mangan nangka digawe jamu jamu nangka ya napa ya rabia rondo ben awakmu lemu. Dadi rabia rondo lah niku kok malah kuru Akhir lah kuwi rondone rondo royal. Royal lek nggonku tak dol selawinan. Ya aja ngecu kaya ngono. Nek rondo royal panganan. Ya terus. Panas utan aling-aling. Sampai gunung. Sik. ya Amit sowa tak gendeling tapi Ndang iki.